Yuk satu lagu kita akan persembahkan khususipun kagem keluarga besar yang berbahagia Bapak Nuruddin kalian Ibu Susana. Yo Margo Rukun Seleng Yu Goro Goro Dados. Hey Opo aku iki kasmaran ya kasih kakak bro yang mangan opo maneh dolan dan sami kirakan dirimu seorang duh wong ayu imbang ana rasa tresnoku opo pancen ngono atimu yen ngono ra beda rasane atiku saben dino aku kelingan dirimu duduni mas tambah nono rasa kangenku oh kasmaran anggawe atiku tratapan kasmaran asolahe kaya wong edan oh kasmaran alunggo jejer kadyo mantenan muga-muga bisa jadi kasunyatan apa iki aku kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan tansah mireng aku dirimu seorang dowong ayu imbang ono rasa tresnoku apa pancen ngono atimu mas yen ngono ra beda rasane atiku saben dina aku mikirke sliramu doni mas sampeyan ana rasa kangenku kasmaran awe ati tatrapan kasmaran mulai kaya ngedan lungguh jejer kadya mantenan muga bisa dadi kasunyatan opo aku iki kasmaran ora doyan mangan opo maneh dolan dan sami kirakan dirimu seorang duh wong ayu imbang ana rasa tresnoku apa pancen atimu Eco, eco, jejer kadyo mantenan muga-muga bisa jadi kasunyatan kasmaran agawe ati tratapan kasmaran oleh kaya edan lungguh jejer kadya mantenan muga-muga bisa jadi kasunyatan apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan kan sami kirakan dirimu seorang wong ayu imbang ana rasa tresnoku apa pancen atimu ngono ra beda rasane atiku saben dina aku kelingan
kadya mantenan muka bisa jadi kasunyata tegas marah agawe ati tetrapa tegas marah mulai kaya wong ilang lungguh cecer kadya mantena muga-muga bisa jadi kasunyata aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan kan sami kenaken dirimu seorang tuwang ayu imbang ono rasa tresnaku apa pancen hatimu ngono ra beda rasane atiku sebetino aku kelingan dirimu duduni wis tambah ono rasa tresnaku oh kasmaran agawe atiku tratapan jadi kasunyata agawe ati tratapan oleh kaya beda lupa cecer kadya mantena Moga-moga bisa jadi kasunyata apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan dan sami kerakon dirimu seorang tuwang ayu imbang ono rasa tresnaku apa pancen hatimu mas yen ngono ra beda rasane atiku sebetino aku kelingan dirimu duduni wis tambah ono rasa kangenku oh kasmaran anggawe atiku tratapan kasmaran asale koyo ngeden kasmaran alungku cecer kadya mantena muka bisa jadi kasunyata kasmara agawe ati tetrapa kasmara oleh kaya edan lunga cecer kadya mantena muga-muga bisa jadi kasunyata apa aku iki kasmaran ora doyan mangan apa maneh dolan dan sami kerakon dirimu seorang doang ayu imbang ono rasa tresnaku apa pancen hatimu mas ngono ra beda rasane atiku sebetino aku kelingan dirimu duduk kemas sama nono rasa tresnaku kasmaran agawe atiku tratapan kasmaran asale koyo ngeden kasmaran alungku cecer kadya mantena muka bisa jadi kasunyata kasmara agawe ati tetrapan
Oi. Ayo ayo kanca diklelokno kanca biar sakno enggal kadidakno desa kuwe anggonku kang wis mesti tansah dadi objek saiki ganti amor denisasi desa pembangunan desa kudu dadi objek melu nentokake politik ekonomi lan sosial budaya duwe aktivitas akeh tundone kanggo merantas kemiskinan Modernisasi desa, modernisasi desa, modernisasi desa sa Indonesia. Ayo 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 kanca keliling ono kanca biar sono enggal kadidakno desa kuwe conku kang wis mesti tansah dadi objek saiki ganti modernisasi desa pembangunan desa ya tegese kowe kudu dadi objek melu nentokake politik ekonomi lan sosial kabudayaan duwe aktivitas kadondone kanggo merantas kemiskinan modernisasi desa modernisasi desa modernisasi desa sa Indonesia. Ayo ayo kanca dilengono tasa dewasana ingkal kadiptano desa kuwi wis cocok ing pati dadi objek